hang loro bawane ingkang sinung wadi jagat nyokang kinarya momong eka tunggal watak nyok kang kumingsir imba-imban ing kanywangan sawela gringging Astungkur jagat manik raja dewaku Patih Banendra ladala kula lokna wonten dawuh sinuwun Prabu Danapati lan kowe Ditya Wisnungkara inggih kula wonten dawuh sinuwun nimbali ngabdi kula pun Ditya Wisnungkara tak rasake kaya ngenteni kumeleming pawok gabusku mambanging watu item nggon kutusan Rama Begawan Wisrawa nglamar ana ing Alengkadiraja teh nganti ndata wektu iki kok durung ana kabar kawusanane piye petangan kula boten dangu malih ingkang Rama mangke tumunten badhe kondur ngaturaken sekaring kejaton yen ngono dinteni wae jalaran ingsun ya wis nyeraya kelawan patihku Wicacapa Patih Pagelaran Jaba supaya njampangi utawa memanuki tindake Rama Begawan Wisrawa nyuwun marang pangwasaning Bathara muga-muga mengko bakal entuk gawe mangkono dereng paripurna nggenipun samya imbal wacana gedher jroning parapatan agung mecah sepining swasana bertek-bertek saking katebian sinuwun kula ingkang sowan sinuwun Patih Wicacapa kowe wis balik inggih Gusti kula sinuwun piye ana keterangan sing cetha kula badhe matur lepat nyuwun pangapunten prayogane matura inggih dangunipun kula nderekaken lan ngawat-awati ingkang Rama sangadi penemban Wisrawa manjing wonten negari Alengkadiraja iya saksamunipun saged ngasoraken kridanipun Ditya Jambu Mangli. Wah, yen ngono entuk gawe. Jambu Mangli ku senopati ampuh ning nyatane isih kendhe kelawan kasektene Rama Begawan Wisrawa. Inggih. Sak banjure sak samunipun pinanggih kaliyan sekaring kedaton Dewi Sukesi dipun bengat Sastra Jendra Yuningrat Pangruwating Yaksa. Sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Lho kepiye? Wong entuk gawe kok nangis. Kowe nangis sapa? Matur dhateng Paduka sinuwun. Saksamipun Sukesi dipun bengat Sastra Jendra Yuningrat nanging tundhanipun malah kaplalah. Malah dipun milik dening Kang Rama. Wah, setan alas. Aduh, mati aku. Oh. Sudira kawang-wang gegono bangsu mirat suram Nyuwun agung lepat kula menapa dosa kula menapa Gusti dening sak mangke kula badhe kuwirangan
ing atase Danapati mung arep medhik sekaring kedaton kepengin nambut silane ngakrama wae kok sambar gagar wigar tanpa karya. Oh Rama Penemban lah kok jebul paduka Wentala sanget dhateng ingkang putra kula pun Danapati. Entek-entekaning lakon kok dadi malah kaya ngene penandang sing kudu tak sandhang. Mongko aku wis prasedya yen nganti Danapati wurung nggonku mondhong Sukesi mati bar tak lakoni. Ning nek dumadi ning lakon ngene iki apa kelakon aku kudu tegel karo wong tuaku dhewe. Oh. Kulaturemut Gusti kula sinuwun Prabu Danapati. Teh. Lambemu ndrewili kaya badat sewu sing ngandum mangsal. Kowe ngelingke karo Danapati kena wae mergo kowe ora ngrasake. Kowe ora ngrasake jeneng wong tresna. Kok dipegat kuwi kaya ngopo? Wong tresna kok wurung, mongko kaku wis adreng. Hatiku ya wis sugeng ning tekan data sing tak tresnani. Lah kok mung dialap karo wong tuaku dhewe. Kuwi lakon apa? Nanging menika ingkang Sudarma, menika ingkang Rama piyambak menawa badhe klampah paduka menika anak wani karo wong tuwa. Wah, patut banget. Yen tak nengke wae saya suwe ngabangake kuping. Mula-mula Sudarmaku, mula-mula wong tuaku Rama Begawan Wisrawa. Danapati aku dadi wirang. Aku dadi urung le mondhong putri merga pakartine wong tuaku sing julik. Rama Begawan Wisrawa, utang wirang nyaur wirang tang pati. Nyaur pati manut tak sembelih kowe. Oh. Aduh Gusti kula. Sinuwun. Oh. Aku ora trima. Mula-mula sing gawe geger ya wong sak negara Ngalengkodiraja. Sukesi putri saka Ngalengkodiraja. Mula aku prasetya. Aku tak goleki saben-saben ketemu karo pawungan, ketemu karo menungsa kok ngaku wong Ngalengkodiraja. Tak sembelih kowe. Ing carita Wisrawa nggenipun nandhon katresnan kelawan Dewi Sukesi wis ngandhut monang jabang bayi. Wis wewek waja tegese wis gerbini. Noyanayu Baskara Titi mangsa. Cengaring monang jabang bayi ndungkap 9 sasi 10 dina. Lok ing jagat lairipun monang jabang bayi dipun sekseni Srenggala nglumba-nglumba. Srenggala nglumba-nglumba. Kilat kumeclap yaya nyigar jagat kaya kilat Raden Magenturaning ngantariksa kinara pratandha bilih tes dumadine manungsa wiji kamurkan ingkang nedya linairake wonten jagat gumelar.
Yeay. Sukesi kula wonten dawuh penemban iki wae katresnan iki wae katresnan mijil saka guwa garba wujude getih telung tengkel kang sajuga wujude getih abang kang angka loro getih ireng kang angka telu getih wujude kuning panjenengan sapa kok glendang-glending lan aku kuwi sapa panjenengan sapa? Aku kepengin ngerti. Tobat. Jagat Dewa Bathara panjenengan sinten? Kabeh wae bocah telu kang dumadi saka getih abang, getih ireng lan getih kuning. Sak temene aku Sudarma mulan iki ibumu. Aku Begawan Wisrawa. Aku ibumu Dewi Sukesi. Wah. Yen ngono kowe Sudarmaku Rama Begawan Wisrawa lan ibu Dewi Sukesi. Kowe ibuku. Tobat patuko Kanjeng Rama. Iya nggih. Rening kowe anakku sing arep utawa sing pembayun kowe dumadi saka getih abang. Kowe bakal tak wenehi pusaka asma yaiku Dasamuka. Nami kula Dasamuka. Dasamuka iya ingkang angka loro wujude ngraseksa kupinge kaya pengaron dumadi saka getih ireng kowe bakal tak wenehi pusaka asma Kumbakarna. Ladalah lami kula pun Kumbakarna inggih. Lajeng nami kula sinten Rama? Kowe dumadi saka getih kuning wanita nanging paese kaya dene raseksi kukumu mawa wisa kukumu mawa racun kowe bakal tak wenehi pusaka asma Sarpakenaka sineksen jagat sainjine. Nami kula Dasamuka, nami kula Kumbakarna, nami kula pun Sarpakenaka ibu. Anakku nggih Sarpakenaka iya. Kowe tak dawuhi supaya uncat saka negara Ngalengka diraja. Iya. Keparingipun Rama Penemban dos undi kanggo neter ketrimani awakmu kabeh. Lakonana tapa brata mapan ana pucuking Goh Karna. Mapan wonten pucuking gunung Goh Karna. Lajeng pinten dinten pinten candra laminipun ora nganggo ngemungke dina sasi utawa taun aja pati-pati bali yen durung entuk kanugrahaning Hyang Widiwa nyuwun pamit yen ngaten. Paripurna Sang Pandha Bathari Durga miwah pukulun jagat Grinata ngenipun paring pidana paring paukuman dhateng titah kekalih menika wau sanalika mijil saking raganipun Wisrawa lan Sukesi.
wanita ya ngambar arum ring kusuma duh penemban Sukesi kepiye mboten sabar sing manah kula dupi kula ningali patuko kula lajeng tuwa raos bronto kula ora mung kowe semono uga pun Kakang aku nyawang marang endahing wujud tumuli banjur aku kepengin banget ayo padha manjing ana kanthil pagulingan pun Kakang tresnani Sukesi kula inggih badhe nglanggati katresnan patuko monggo penemban monggo gedunganing carita Sukesi Wisrawa manjing wonten kanthil pagulingan kekalipun sami andon katresnan dudu tresna sesinyidan dudu tresna ingkang peteng nanging tresna ingkang padhang liringing netra tempuh ing pandulu temandhayan tresna ingkang utama tumama jatining lisan tumama jatining katresnan ucap dupi wis nglaraken ponang jabang bayi mijil kakung pegek warnane glewo-glewo kaya golek kencana sumorot prabane wujude satria bagus den paringi pusakasma Raden Gunawan Kunto Wibisana Raden Gunawan Kunto Wibisana kadhawan sumusul dhateng ing ngraka mapan wonten pucuking Gunung Gokarna Sama pratandha windu wiyat amun-amun reca manik senjatane ngalem kang pinuding jagat sapa kowe jenengku Tumenggung Kumandang Garba kowe wong ndi kowe prajurit saka ngendi aku mburi saka negara Ngalengka Diraja piye kowe wong Ngalengka Diraja wah lakon mati kowe hoi sembelih wah pedang Prabu Danapati kowe prajurit saka endi saka Ngalengka Diraja kowe kelakon dadi tumbalku modar kowe wah wus saka ngendi? Aku saka negara Ngalengka Diraja. Kowe wong Ngalengka ya mati kowe. Sawa nami kula pun Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana inggih. Saka ndi? Kula saking pertapan Mangunjayan.
Ke bawah wong endi? Kula ke bawah pemerintahan negari Ngalengkadiraja. Mati kowe. Kaget sang kapirang rinangkul kinempet-kempet dosang renaning bawana. Aduh, Kakang Penemban ngaturaken ketiwasan Kakang Penemban. Yai Prabu Sumali-raja ana kedadian apa? Swara pating brengok pumursak kaya udan sinemeni. Pangamukipun ingkang putra Angger Danapati sedaya kamula Punggawa Ngalengkadiraja dipun pejahi satemah pating blasah kados babatan pace. Danaraja mboten trimawit yoga kula sampun kaplalah dening panjenengan Kakang Penemban. Sama Pratandha windu yatamun namun lir gumampang tusmalaning rat gelah-gelahing bumi sesukering jagat panuks maning jajalanan. Kowe wong tuwa ora kena dibekteni, kowe wong tuwa ora kena diajeni, kowe saguh dadi dutane anakku lanang Danapati Danaraja. Kowe saguh nglamarke ning tekan dodo lah kok diimplok dhewe iki lakon apa? Mula kowe manuta Rama Begawan Wisrawa, kowe tak sembelih, kowe tak pateni. Yen aku wis kelakon mateni kowe, genti aku tak ngendhat. Anakku lanang Angger Danapati sing luput aku, sing luput pun bapa. Jalaran aku mung saguh dadi dutane anakku lanang nglamarke putri Ngalengkadiraja. Nanging tekan doto ambruk lan rubuh betenging katresnanku. Mula kang saka iku ya nggir kanggo nebus dosa keluputanku. Dina iki sampurnakna, aku sampurnakna Angger Danapati manglung janggahku patenana pun bapa. Tinimbang yen aku isih urip njenjember paninggal nyanyepet mripatmu maragake Danapati aku paten. Aduh mati aku. Kula mboten tega, kula mboten mentala kaliyan paduka.
awit panjenengan ingkang sampun wukir jiwa raga kula lan Kanjeng Ibu Dewi Loketi ingkang dados pertapan yen ngantos Danapati kula tegel kula ngantos tega mejahi Paduka Rama Begawan Wisrawa dosa menapa ing badhe kula sandhani menawi ngaten ingkang lepat dede Paduka ning sing luput Danapati ya Danaraja ing ngatasi aku isih muda ratu pisan mung kepengin nambut silaning aku Rama kok dadak nyeraya karo wong tuwa yen ngono padha karo aku wong mulya ning ora gelem rekoso kepengin mukti ning ora gelem mati milih kang lepat dadi Paduka ning sing luput Danaraja sakwetahipun Ibu Dewi Sukesi tetep dados garwa Paduka nanging Kang Putra kula nyuwun pamit kula badhe wangsul wonten ing negari Lokapala mugi langgeng Paduka Kanjeng Rama Wisrawa lan Ibu Dewi Sukesi ngenipun sami nambut silaning akrami nyuwun pamit. Mandeg mangu lampahipun Sang Begawan Wisrawa nadan ta wis oncat tebih ingkang putra nenggih Prabu Danapati ya Danaraja parandene maksih gendong Tyas Wigena Rama sluput gesangipun Sang Begawan Wisrawa bawaning Sang Brahmana Pendhita gentur tapane nyingkur marang gebyaring kadonyan parandene Sang Wisrawa kapilut tembung kang manis manuhara dupi mulat endang wujud Sang Dewi Sukesi satemagu mregel hanggregeli esti ninggalih Sang Wisrawa nedya mungkasi gesangipun mulat geni murup sak lumbung Bandung agengipun nenggih geni Pancaka sanalika Sang Wisrawa hambyur manjing wonten telenging daun sirna Margalayu oh Sukesi kowe kok tawang-tawang tangis kenang apa? Duh Rama Kanjeng Rama. Matur ketiwasan Kanjeng Rama. Bilih Kakang Begawan Wisrawa rumas kodheng rumas bingung penggalipun karana dipun undhang mana dhateng yoganipun inggih menika pun Danapati. Kalenggan menika Kakang Begawan Wisrawa mancing wonten geni Pancaka. Mungkasi gesangipun satemasirna Margalayu Kakang Begawan lakon kok kaya ngene iki mau sing njaluki lakon niki sapa Sukesi? Sukesi tumpuk matimbun-timbun
Perkara siji durung rampung lah kok tukul perkara meneh. Rama, kula badhe prasetya. Kowe arep sumpah apa? Sedanipun Kakang Begawan Wisrawa awetipun sebabaken ucapipun ingkang putra inggih menika pun Danapati Danaraja. Karepmu kula badhe prasetya bilih pinjang diwasanipun yoga kula menika dados mengsaipun pun kaki Prabu Danapati inggih Danaraja. Kowe wis kebacut sumpah kaya ngono disikseni kiblat papat segara gunung bumi geni banyu angin kabeh padha nekseni. Anak turunmu dadi mungsuhe Danapati ya Danaraja. Ya muga-muga wae Sukesi aja nganti katemahan. Muga-muga aja nganti katemahan. Nadyan to pentile ala mengko ngunduh wae aja dadi rubeda. Pentile ala ngunduh wae aja dadi rubeda. Pentil menapa pentil. Ora yo tak jak nyuwun marang panguwasaning Hyang Widiwasa Sukesi, lakon iki sing becik muga dipethik, sing ala wajib disingkirke, wajib disimpangake. Kanthi sesanti muga negara ngalengka papan kene sak kiwa tengene mangga suka basuki. Kinalisna saliring bebaya durga mendak kala sirna mangke hayu rahayune skala.